Janjane iki mau salah sapa? Salah nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan marang sliramu wong ayu koyo rujet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon nopo saikine aku iki katon nopo susah dilakoni kanthi lila mula kurang ira yen sliramu citra ninggal krama liya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ira saiki uga ora ngira yen saiki uripku bakal nelongso sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi mila iya aku ora ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya uripku bakal nelongso aku wong kayu mawaliku mring sliramu aja teko weloso putra putrimu aku wong ora guna apa-apa terku jiwa wis tak